datan kula Raden pepunden kula. Lajeng kula cumadung dawa kepareng paduka Raden Dewabrata kados pundi Raden? Ambo. Garwaku Yayi Dewi Ambo. Wonten timbalan kang adhawu. Wis saiki ngene wae. Nyatane aku wis walaka kelawan jeneng sira yen to aku iki wadhap tanpa krama. Luwih becik dina iki malah sira tak kundurake marang Praja Kasipura. Tak pasrahke ana ngersane Kang Rama Kanjeng Rama Prabu Kasindra. Lestari Nggone Mukti Wibawa mbok menawa liya dina bakal ketemu kelawan priya sing bisa ngayomi marang Siadi. Kok gampil sanget pangendika paduka. Kula penan wangsulaken dumateng negari Kasipura. Kang Mas, ibaratipun gesang kula menika kados lepasing Warastra, lepasing Jemparing. Luput pisan kena pisan. Kula mboten saged swita kakung menawi mboten paduka Kang Mas Dewabrata. Kapejawana sendika nederek Kang Mas. Wit saking agenging katresnanira Dewi Amba marang Sang Dewabrata. Semanten ugi Sang Dewabrata yektine uga tresna kelawan Sang Yayu Dewi Amba, ananging karana Denira wis prasaja nglampahi wadat tanpa krama nganti ewuh kaya ing pambudi raosing penggalih nenggih Sang Dewabrata tansah kabujung-bujung kelawan ingkang garwa Dewi Amba. Sakala rikala semanten noleh Sang Bagus Dewabrata ningali kawontenanipun tetaneman ingkang awasta glagah. Wujuding glagah satriraman kaya godhong alang-alang nanging kaku kaya sada sami sakala kabethot. Witing glagah linepasaken ing cipta namung kinarya ngagar-agari, ananging kodrating Gusti kodrat datan kena den wiradati lumepas kebab ponang glagah kadya kilat tumanceping jaja jajanira Sang Yayu Dewi Amba tatas tuntas dununging pasti Dewi Amba. Rebah wonten pepangkone Sang Dewabrata. Sigra pinentang emdane kaya Warastra kaya Jemparing nanging datan punika kalemta punika wujuding glagah. Semanten ugi Dewi Amba datan mundur karana nyemerapi menika wujuding glagah.
kininten kalamunta datan tumama marang angganira. Ucap sami saka punang glagah tumantep jajanira Sang Dewi. Rebah wonten pangkonira Sang Dewa Brata. Garwaning pun Kakang Wong Ayu Dewi Amba pun Kakang Wangsa luput nimas kelawan Siadi. Ambo aja kleru nampamu ya Yayi, kalamun yektine pun Kakang iki uga ndarbeni rasa tresna. Tresna lair batin kelawan jeneng sira Yayi. Mung karana pun Kakang iki darbi sumpah sarta prasetya kelawan guruku ya sembahku Sang Begawan Rama Parasu. Nganti pun Kakang ewuh kaya ing pambudi rasaning atiku. Ambo Dewa Brata. Kok mung tekan semene lelakonmu Dewa Brata. Nganti lati karo pakarti ora nyawiji. Dosa apa sing bakal tak sandhang? Aku duweni katresnan ora bisa kasembadan. Peda apa aku urip? Luwih becik pun Kakang kepengin bakal bali marang tempat suci dina iki. Sabab aku bisa nemtokake kapan matiku. Ya dina iki aku bakal kepengin bali marang alam kamuksa. Carita kata sigra ngunus curiga Sang Bagus Dewa Brata. Ciptane galih harsa mungkasi gesaira karana Sang Dewa Brata saged netepaken denira muksa pangsul mringkasih dan jati mati kapan bae bisa. Daya-daya dene raja nglunasi sugenge sami sakala wonten kumara tanpa wujud nyemutaken kelawan Sang Dewa Brata. Mangke rumiyin Raden sampun ngantos daya-daya paduka seda dinten menika karana paduka namung nganyot tuwuh. Raden dereng dumugi kala mangsanipun. Nggih Raden. Sampun waspatos penggalih. Jalaran menapa taksih kathah kewajiban paduka Raden. Paduka inggih menika ngayomi dumateng wayah-wayah paduka. Ing tembenipun nggih namung paduka ing saged kula mentah nedahaken margining kautaman. Sampun waspatos penggalih Raden. Ing tembenipun badhe pinanggih kaliyan kula Raden.
Panjrah ingkang puspitorum kasiliring samira nomre Dewa Brata kawula nuning Kanjeng Rama Prabu kok randhat aku munggir tekamu keri mongko kadangmu Sasta Brata kawan garwane sakloron wis luwih dhisik temekana Praja Ngastina wis lerem wis pirang-pirang dina ana negara Ngastina lah kok malah kowe iki randhat kowe nandi wae. Lah, garwamu ambo endi? Nggih. Kanjeng Rama. Piye? Ingsun takon, garwamu ambo endi? Aku takon, ambo ning endi? Ora wangsulan malah kepara luhmu daleweran eneng apa nyun pangapunten Kanjeng Rama Prabu Yayi Dewi Ambu sedo kapundhut dening Gusti Ambo sedo inggih Ambo mati bojomu inggih. Aduh. Kepiye to Dewa Brata? Lah kok garwamu si Ambo
nganti temekaning pati. Inggih Rama persajan kemawon sak mangke kula waloka ngersa paduka Kanjeng Rama Prabu Becik matur sing prasaja. estunipun gesang kula menika nglampahi wadhap tanpa krama. Piye? Kula nglampahi wadhap tanpa krama. Wadat tanpa krama. Inggih Kanjeng Rama. Sing mbok tiru sapa? Leluhurmu iki ora eneng sing lakon wadat tanpa krama. Inggih estunipun wonten ingkang kula tulat inggih menika guru kula Sang Rama Parasu inggih Rama Bargawa. Menika ingkang kula tulat nglampahi wadhap tanpa krama. Lah ya wong wadat ae kok mbok tiru. Apa ora ana tuladha sing becik liyane wadat? Piye to Brata nganti kaya mengkono lho lakonmu. Moko sing tak gegadang. Sing tak gegadang rina pantarane wengi. Sak lengseripun Bapa Dewa Brata kowe jumeneng ratu. Bojomu Dewi Amba ingkang minangka njajari lenggah kalamunta jeneng sira. Lenggah dampar keprabon kaya pun Bapa dalasan ibumu. Lah kok malah luwih dhisik Amba wis temekaning pati mung karana kowe nglakoni wadat tanpa krama. Ya wis. Ya wis nek pancen karepmu mengkono. Lah terus dampar keprabon iki kepiye pun Bapa ki bakal lengser. Aku ki bakal lengser. Inggih kula namung nyemanggahaken kepareng paduka Kanjeng Rama Prabu purba mewah wasesa menika wonten asta paduka Kanjeng Rama Prabu. Oh ngono. Inggih Kowe wis rila tenan ora mengkone keprabon. sampun Rama lair terus sing datos dinten mriku kula mboten badhe mengkone keprabon malah kula badhe nglestantunaken kados darmanipun guru kula Sang Maharsi Rama Parasu dados Brahmacarya. Dinten menika ugi kula netepaken gesang kula minangka dados Brahmacarya. Ya wis, ya wis. Ya wis ora dadi ngopo yen pancen mengkono. Dina iki kali kadangmu Astabrata sing tak gegadang yen pancen kowe wis ora gelem jumeneng ratu. Astabrata kula wonten timbalan kang adawu. Sira minangka sulih saka ingkang neraka. Si Dewa Brata jumeneng ratu ana negara Wedana rene ingkang neraka ora gelem, ora gedhuga nglakoni. Jeneng sira kuluk ingkang bakal ingsun wisuda jumeneng ratu.